Kawis menika kula panjenengan sedaya khususipun kula nun sewu nglaut urip ngrasake bosen nggih mergi rumas kok urip kok ngene wae ora ndang ana liyane Orang-orang, ini kulu penyelesaian saya sambil ngimuti datang dawe pun Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ning dunya iki ora wayahe ngaso, ning dunya iki ora wayahe gawe rasa, penak rasa enak ning dunya iki wayahe kerja besok insya Allah nek ketompo mlebu swarga Allahumma ila para rawuh jamaah ingkang kula hormati sampun kula matur wong salat mang petani setunggil-setunggil dunya niki sing kira-kira gawe lega ki apa wong tua wong mendino nyalake mendino nyeneni anak wong mendino gawe pegel ning ati bongko ati rasane mateng ora mentah ora bojo gawe remuk tak kandhane ngilu mendino ngene ra beneran ngono kurang perkara dunia direwangi gegeran gini kata-kata selimrah sepele ngetek paten-patenan neng-nengan mungsuhan dunia sepira buatin wonten dunia sehingga melega teng raos nih wiwit sekawit ngantos pecah. Kenapa kudu dipikir nemen kotopo, kenapa kudu diboti ngantek ngalahake golek kepenak nang akhirate. Mugi-mugi mawon kula panjenengan sedaya Allah maringi pitedah dateng manah niki insanipun leres anginipun mindah mergi boten klentu dumugi wonten ngersanipun Allah binjing dan suwargo Allahumma amin. Sing Nabi niku nalikane kondur saking perang Badar sampun wong salwangsul kula matur ngendika raja'na min jihadil asghar ilal jihadil akbar. Awake dhewe iki bali saka perang sing cilik nuju perang sing gedhe. Sampun kewentar pilih perang Badar perang ingkang saestu awrat dahsyat. Namun Gusti Rasul ngendika perang iku cilik. Dan diberkahipun para sahabat Al-Badar, alhamdulillah kaum muslimin wekdal menipun paringi kemenangan dening Allah. Ila para rawuh boten kawon
perang Badar mengsah dateng kaum kafir kathah boten kawon awratipun kula panjenengan mengsah kali manahipun piyambak. Mila monggo wonten erang-erang ingkang tawasul kali Alul Badar selawat Badar sing kathah anggap wae perang merangi nafsu ngungkuli perang Ahlul Badar ngurungkui perang Ahlul Badar mugi-mugi Allah paling kawelasan tentang kita sedaya. Allahumma amin. Kadang kawis menika kula panjenengan sedaya khususipun kula nun sewu nglaut urip ngerasake bosen nggih mergi rumas kok urip kok ngene wae ora ndang ana liyane ora rawuh niku lu penjelasan ya sampun ngimuti dateng dawuhipun Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ning dunya iki ora wayahe ngaso, ning dunya iki ora wayahe gawe rasa penak rasa enak, ning dunya iki wayahe kerja besok insya Allah nek ketompo mlebu swarga. Allahumma dene iki wayahe wayahe waliane teng dunya penake wong ning dunya niku nek dados pedamel pegawe napa mawon napa dadi tentara napa polisi ne sae sekecane nek tasih dinas nggih dene urusan akhirat niku sekecane mengke nek pun pensiun Pak sudah pensiun dari keadaan dunia ini dan kita mengketeng swarga nggih penak boten kaya meneng dunya pegawene pun pensiun men boten entuk werna-werna andren gak ono pensiunan ra mundak-mundak jari meh mundak ning gigit jari ngangen-angen pengen tuku apa tuku kae durung tekan mangsane mat akhire kapiran kabeh. Ila para rawuh jamaah ingkang kula hormati sampun kula matur wong salat. Mang petani setunggil-setunggil. Dunia niki sing kira-kira gawe lega ki apane? Wong tuwa. Wong mendino nyalake mendino nyeneni. Anak. Mendino gawe pegel ning ati, bongko ati rasane, mateng ora, mentah ora. Bojo gawe remuk tak kandhane. Ngilu mendino. Ngene ra beneran ngono kurang. Ambok ganti yo bojo ping 20.000 ya bentuke padha. Napa malih kula jenengan sedaya niki nek muni urip teng kutha niku klencer teng kutha kesa teng kutha rasane urip ning desa ora ndek apa-apa tumpakan anane mung sepeda motor kreditan tur wis 3 taun pedal wis copot loro nyawang-wong ning kutha kok mantare mobil api-api kinclong kaya ngono kinclong-kinclong gemilap nih kenging sinar serenging ini kaya uang gek metu ke salon niku enak ini namung nalika masrok nih makin empun gimbat tapi malah enak uang numpak motor sing larang niku nek nembe mawon minggah kali mandap
wonten tiyang njenengan bika mobil sing ora ketang nyilih niku Alphard mbamane. Wong niku Alphard. Padahal dia nyilih. Kalau ingin mandap, mau mobil, apa ini mana? Seperti apa ini? Mandap pencenangan. Dan ini, nek teng jeru ini gue sumpah kok. Malah pindah di lapangan, apa? Oke. Mereka ini lu ngatuh, gue wasang warna-warna, kerupuk, keripik, roti, ndok asin. Ini gue kumpul dari sini. Jadi ning jero mobil sing alus kebak umbruan cekean ning malah saya sumpek malah akhire barbarane ngono kepesing-pesing. Dongek penak numpak songkro sing digeret sapi. Orang mang AC silir. Tunggarang ora ono pagere kok. Nggih. Tur nyawang niku nggih sekeca lumadoh niku nggih dangu. Mboten ngrungokke musik tapi ngrungokke korakane sapi ning klundrung klundrung klundrung. Ning wong niku mboten nate lega, mboten nate puas, mboten nate marem. Saestu niku sing pun gadah mobil merek niki kok wonten merek lintune yo pengen. Tumpakane sami mawon. Niku terus niki nek ati mboten diobati, ditarahi, dikandhanono sedina ping 1000 ya budhek. Saestu. Wong niku nek wis duwe ati mengkelang kaya ngeten niki. Niku gambar cilike niku Fir'aun, Pak. Nggih. Mugi-mugi mawon kula panjenengan sedaya pinaringan api tedah. Allahumma amin. Sholli wa sallim daiman ala rahmata. Sholli wa sallim daiman ala rahmata. Jaman sakniki niki nek pun kemis wonten niku ngajengaken Jumat niku kuburan kebak kebawa nggih ana sing mbek anake terus gandulan maesan ana sing malah ajak-ajak maesan bareng Gusti Rasul dawuh do ziarah kubur mergo ziarah kubur iku iso ngelingke pati. Jaman sakniki niku ziarah kubur mung mergi wonten irang-irang nika kok. Saben malam Jum'ah ahli kubur teko nang omah niku. Saestu tujuan utaminipun ziarah kubur niku sing asli nggo ngelingke awake dhewe nek sesuk yo bakal dipendem jero kaya sing diadepi. Sing atine maune mengkelang ping rada. Kesiram ben rada empuk, sing empuk ben gampang ditanduri. Zaman sakniki mboten rumangsane mon gawa surat Yasin cilik niku teko nang kuburan, rumangsane wis ketompo, iki sing dijaro mesti seneng ning kono. Jare sapa? Wong bar yasinan bandung ya ora ana sing ngabari kok. Ngono ya ora golek kabar pisan. Tenang wae PD iki. Lu mau sana wis bekti lu wong tua guayane. Apa meneh cara kubur suku warga ngantin mbek cekakaan. Dan babar pisan taman pangadili cara kubur. Poro cangkem murah saubah mau coba-coba. Ngadepi kuburan
uga hatimu mikir ini sesuk awak bukan belusuk pendem jeru kaya wong sing ning kubur iku malah luwih mantangan ben ana kandhan ben ana mo ido ben ana nasihat niku gatekke ora kaya watu gemblundung kok gunung dhuwur gawe cintlang anane wong akeh ije awak dhewe nak udzubillah min kula matur wau tawasul kalian badar muga-muga le perang be awake dhewe paring ana pitulung Allahumma amin tawassalna bi bismillah wa bil hati rasulillah se aku gek ndonga malah tiru-tiru wae bangsamu nyanyian kok ini ada konser penyanyi ini nyanyi wong sakane ini do tiru kata ini itu dongane tawassal nabi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahli al-wajdi ya Allah salatullah salamullah ala qara rasulillah syukur nek umpamane awake dhewe maca Quran iki. Nggih, kanthi wontenipun sehat waras. Nggih maca Quran. Nggih mergo niki nasarepke donya kanggo akhirat. Mboten kok lek maca Quran mergo kepengin kok ben anu. Kula mboten berarti mboten lajeng kula niki mboten benar cocok kalian ijazah. Oh, nek kepingin rezekine lancar. Isonya utang maca waqiah ping 40. Benar, benar. Monggo mawon nek pandinan kesakit. Mbok menawa berkah ini. Ini niki najeng dados klangenan, dados kebiasaan pengadatan. Akhirnya mboten agama niku mboten lajeng mboten mikir akhirat. Sing kathah lajeng akhirat nggo donya. Iki lak ngaten to. Jenengan misalipun wonten dawuh sapa wong sembahyang duha iku ibarat luweh lumrekang atiku luweh apik timbangane dibanding donya saisine. Nah, dadi sembahyang duha niku mergo mikir niku wae. Sing dipingini niku, sing diangen-angen niku. Jangan masjid. Mboten kok mergo ning kawula nek Gusti Allah. Ning mergo panjenengan nonton iming-iming. Man bana masjidan banallahu baitan fil jannah sapa wong mbangun masjid sesuk bakal dibangunke omah ning swarga. Mikire ning jadi yang dipingini suarganya mboten pengirane ora poso, ora sholat, ora zakat sedekah, ora mangkat kaji sing wajib, sing sunah, sami mboten kok seneng mbek pengiran mesti ini Gusti Allah ini kedalang ngucaket yang mana ini timbangan ini dibanding lintunipun gak ono tiang, gak misalipun wonten tiang ingkang sikapipun saya datang kula panjenengan niku serba ewoh. Wah, kula sampe gak enak aku gak teko. Padahal sedaya niku sae niku Gusti Allah sing ngersani. Gusti Allah sing ndugek kene. Artine napa?
Gusti Allah niku sing sae kali kula panjenengan. Ning nek umpamane kira ana undang-undang kok masjid hayyanas shalah niku nggih tega mawon ati niki mboten dugi. Mboten wah kaen aku diundang kon sowan pangeran kok gak moro. Gusti Allah maringi waras aku tangi turu sik genep mata loro, irung loro, cangkem 1000. Mboten ate kraos. Pripun nggih? Ana wong aweh rokok secondhong ning rasane kok ngantek taun ngarep sik kelingan, biyen ta aweh rokok secondhong. Gusti Allah bentin den paring nikmat. Gusti Allah ngantos perintah wa amma bi ni'mati rabbika fa hadits. Critakno nikmat sing wis diparingi dening Gusti Allah nang awakmu. Boten ate. Nggih. Kok ora saya nyedakke ati ning pangeran nggih. Padahal pangeran pun paringi kathah kados ngaten. Apa saking goblok e wong. Apa ora tau mangkat ngaji ben dino, Pak. Malah mulang e. Nggih. Benten otak, benten mana saestu. Mugi-mugi mawon kula panjenengan pinaringan wilujeng Allahumma amin.